Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan malih wonten ing cariyos basa Jawi. Atur donga saking kula, mugi-mugi kahananipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun makarya. Nah, wekdal niki kula badhe ngaturi cerita alaming lelembut anggitanipun Marsal kanthi ira-irahan Kristi. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Arloji tak lirik. Jam rolas petang puluh limo. Arep tak bel gojak-gajak. Wayahe lingsir wengi, gak mentolo arep ngebel. Suarane bantas banget jare. Mesti sakos-kosan geger tangi kabeh. Arep gedor lawang iringan risiko. Dikira rampok ugal-ugalan. Kanggung-guang stres tak rogoh tasku. Bejone isih ana Marlboro. Cepet-cepet tak sumet nganggo Zippo. Cring. Lan aku iwit sedal-sedul ndek teras ngarep. Enake. Bawane atis banget. Lawong sadurunge mangkat konsultasi mau mentas wae riwis-riwis udan sing ora terang-terang. Wah, bener-bener koboyan tenan dadine. Wis makaping-kaping aku dikancingi lawang dening arek-arek tunggal kos. Ning yo salahku dhewe. Wong metu lali tanpa nggawa kunci lawang kos. Rumangsaku wis nggawa, jebul sing tak gawa mung kunci kontak sepeda motor tok. Ah, tambah mumet dadine. Pikiran tambah kusut. Bingung. Lapi sing ora stres. Lah lagi wae mulih konsultasi lan revisi data skripsi. Utek jan judek tenan. Wis entek rokok telung ler, durung ana tanda-tanda mata ngantuk. Sirah tambah krasa cekat-cekot. Mbok menawa kakean ngerokok. Iku mesti ana sing garai. Kopi. Aku lagi eling. Aku menyat, sepeda motor tak canda, tak starter, banjur ngarah golek kopi utawa Coca-Cola. Aku muteri dalan-dalan ing Malang iki. Warung-warung wis padha buyar. Ya terang, lawang wis jam setengah loro. Bejone nemu warung ing Jalan Kawi. Glidi-glidi, sepeda motorku tak tumpai mlaku ngetan nuju alun-alun. Wah, mesti ngesrokokan ono alun-alun, pikirku. Bener-bener koboy kapiran. Sepi mamring, ora ono kemliwere uang blas. Genggek wae wis buyar. Rokok tak akep karo turon dure bangku taman. Ora suwe meneh motoku krasa sepet. Embuh mergo kesel apa mergo hawa sing atis iki. Tas tak seret gawe ganjel sirah. Lumayan. Banjur les. Sawise iku aku ora eling purwa duk sino meneh. Aku turu kepati ana taman alun-alun iku. Mas, tangi. Mas, kok sari ono kene to? Engko masuk angin. Pundakku krasa ono sing ngoyok-ngoyok.
gugah aku. Jenggirat aku tangi. Dak sawang sapa sing gugah aku mau. Wih, cewek wayu dasteran putih. Moto tak ucek-ucek. Rodo kelingan yang aku mau turu ono taman alun-alun. Nanging suasanane kok seje. Podo-podo tamane ning luwe edipeni lan sing terang ono kekuatan sing ora sakbaene. Cewek mau terus jejeri ing sisihku. Kaget ya mas tak gugah. Sepurane yo. Lawang mesake. Mengkone sampean masuk angin ke piye. Ngomong ngono karo numpangake tangane ing pupuku kiwa lan awake disendekake ing pundakku. Sering. Atiku protes. Wah, ngene iki mesti tumindake perek utawa genggek. Aku ora seneng risiko penyakit. Sajane aku yo ora munafik yang diajak ngono iku. Yen karo kanca ing kampus sing dadi ayam, mbok menawa aku ora nampik. Akeh kok mahasiswa sing ngrangkep profesi iku. Suwe anggonku nyawang. Batinku kondo liya. Dudu bangsane perek. Cewek iku wayu, lencir kuning, mulus, padet, seger. Rambute ngombak sageger. Rada-rada pirang, irung bangir, klambi daster putih rendo-rendo. Cewek indungan direk iki, kok koyo degan kemlamut ngene. Wah, gak apa-apa kok. Wis biasa, sautku. Gak seneng po yo, gak kancani ono kene. Karo ngeranggeh tanganku. Wah, enggak kok dek. Aku tambah seneng ono kancani. Dak jabal wae karo dak cekel tangane sing ono dhuwure pupuku. Dheweke meneng wae tambah mesem manis. Hatiku tambah nyelundak dadine. Dek, daleme ono ngendi? Pitakonku. Karo ngelus-ngelus tanganku, dheweke kondo. Omahku cedak kono lho, Mas. Iku kula dalan. Ketok saka kene. Batinku surak mbungai. Sopo sing ora seneng diajak cewek kaya ngene. Indo sisan. Nanging aku isih lungguh wae. Lah ning apa ora kaya ngerti pikiranku dheweke banjur ngomong. Aja samar, Mas. Papi karo mami gak ono kok. Bisnis luar kota. Sulan meneh lagi rawuh. Omonge kenes tregal-tregil kaya wis akrab banget. Gidokku dadi merinding. Lah ning aku nekat wae. Wis ben, tak niati. Dadi jen wae, pitakonku meneh. Karo pembantuku tok, Mas. Karo tanganku diseret wani. Aku ora kuwowo nulak, ngetut Kristi menyang omahe. Sidane aku mlebu omahe cewek iku. Omahe dhuwur. Wah, omah kuno. Ning kok ya tambah pantes karo sing nggoni. Aku digandeng munggah ning tingkat dhuwur. Jenengku Kristi, Mas. Nalika tak takoni sapa jenenge. Iki lho, Mas, kamarku. Dheweke nuduhake kamare. Kamariku jembar dicat putih resik, direnggani kasur mawa spray krem motif kembang-kembang. Pungkasane, aku wengi iku turu sekasur karo Kristi. Mula-mulane aku mung ngatang-ngatang karo nyawang Kristi wae.
nanging usanane tangane iku lho sing ora nguwati gradil tekan ngendi-ngendi kabeh dadi panas. Lan yo usanane aku orang mung turu biasa nanging kelakon kaya saklumrahe wong bebojoan ngono kae. Ning sing gawe leganing atiku ngakune Kristi yen dheweke iku kesepen ora ana kancane. Mung sak omah karo pembantune. Papi mamine nyambangi omah sewulan pisan. Alesane bisnis. Iku sing dadekake cuwo atining Kristi. Atine ora bisa seneng masih omah loteng magrong-magrong komplit sak prabotane. Nadyan dicukupi kabeh dening papi mamine. Bareng ketemu aku bengi iku, aku diweling yen wengi-wengi sateruse aku disuwuni pitulungan sarana ngancani. Angger aku ora kondo-kondo marang sok sapa wae. Dheweke ngaku ngono kuwi mau karo tawan tangis ngguguk ana pangkonku. Kristi ngaku bangsa alus. Senajan sadurunge aku wis ngira, nanging meksa kaget. Kegeret sifat petualanganku. Wusana aku nyanggupi apa sing diwelingake kasebut. Mulane aku wis rong minggu yen bengi sobo taman lan banjur menyang omahe Kristi. Mulih kos yen wayah esok. Nalika sewengi aku ora sambang Kristi, wengi candake aku ditekani ana kosan. Aku kaget. Merasa iki Kristi malih. Ora resik kaya wingi-wingi sadurunge. Saiki katon pucet guayane. Lan ana geret biru sing ngemu getih garing mubeng ing gulune. Hatiku ngedap. Masih wis kumpul suwe lan ngerti sratenane. Ning mergo kahanane sing kaya saiki, hatiku jan kari semenir. Mengko gek nek keguluku. Aku mundur-mundur mepet tembok kamar. Mas, kok mboten tindak griya kula? Wonten napa to, Mas? Dheweke basa marang aku. Ora kaya biasane. Dheweke maju. Tangane serawean ngeranggeh aku sing wis mepet tembok kamar kos. Ojo Kris. Ojo ngono. Aku ojo mbok pateni. Sambatku ngaruwara. Awakku gobios. Keringet metu brol-brolan. Sikilku kotean. Gidok merinding kabeh. Kristi tambah mesem. Aja kaya ngono to, Mas. Kok kaya ninggalake adat biasane wae. Aku ngerti kok, Mas, yen skripsi sampeyan ana masalah. Nyas. Atiku nyicil ayem. Kuanenanku tukul meneh, ning tetep siaga. Engko gek dheweke mau ngomong lami sinamu dono. Sepurane, Dek. Aku nganti lali sambang. Ora dadi ngopo, Mas. Mbok aja kaya ngono to. Biasa wae. Plong atiku. Kris, kena ngopo kok pucet? Gulumu ing kene ana getihe. Kondoku groyok. Tangane nyekeli gulu sing pingget iku. Oh iya, Mas. Yang ini iki sejatine kahananku. Omonge angles karo tangane serawian mulapi gulune. Sering. Gulu iku pulih meneh. Putih mulus. Mas, apa sampean bisa nulungi aku? Pitulungan apa? Apa bisa aku mitulungi awakmu? Pitakonku gito-gito mergo Kristi iku api anaten masih bangsa alus. Sawise lungguh adep-adepan ing dipan, dheweke banjur cerita
yen dheweke mati dijiret pacangane ing jero omah loji cedhak taman iku. Kristi dipateni mergo ndesek enggal-enggal dinikahi. Pacare mblinjani janji. Mergo nyatane wis ana bojo. Miturut Kristi dhewe, pacangane iku wis mati nabrak wit asem neng lawang nalika numpak mobil. Mergo Kristi mecumul pas kaca ngarep sopiran nutupi pandulu. Nganti dheweke ora bisa nguasani mobile saking kagete. Lan nalika dheweke nangis ngrungkep ing dadaku, dheweke njaluk pitulungan supaya ngrupti lan mindah rangkane sing dipendhem ing taman persis nggonku turu kae. Mong piwelinge, aja nganti konangan sapa-sapa supaya ora gawe geger. Aku nyanggupi. Lega rasane yen bisa gawe tentreming arwahe Kristi ana kasuwargan. Rong wengi sawise kuwi, aku siap-siap peralatan kanggo ngangkat jasate Kristi. Wengi iku udan deres. Kahanane sepi nyenyet. Lungguhan taman saka beton dak rompal. Sawise kuwi lagi duduk lemah nganti tanganku merempul kabeh. Ngono wae lagi ketok ana warangka. Yo iki sing kudu tak pindah menyang papan sing luwih murwat. Kanthi ngati-ngati, balung, cumplung, rambut tak wadahi mori. Kelingan katresnan lan kasangsarane Kristi tan rinoso, mripatku mbrebes mili. Nalika warangka sing wis kebungkus tak angkat, ana sing jawil pundakku. Kristi, aku matur nuwun banget mas marang pitulungane panjenengan. Lan aku ora bisa ngaturi opo-opo kejobo barang iki. Kristi nyekel ali-ali moto kejubung. Tanganku dirangke. Ali-ali dilebokake drijiku. Pas. Mas, barang sing ora ana ajine iki aja sampeyan guang yo. Saliyane kanggo kenang-kenangan uga ana gunane. Gunane? Apa gunane? Sautku. Gunane yo kanggo ngiling-ngiling aku to, Mas. Kristi mesem, aku uga mesem. Liyane? Kanggo pengasihan, Mas. Dheweke nglirik banjur mesem meneh. Cudel. Mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.